Monggo keparang kartu pirsa dhateng tamu undangan. Ingkang wis keparang pikantuk wujudipun kartu ton boxo. Saking kadang pramugari, laras ati kadang pengarif monggo. Sinarengan kadang madya laras hababar sida mukti candhi ayu. Catur panunggalan sati monggo. Mbak Santi, Mbak Yantini, Mbak Winarsih, tersan Mbak Putri. Keparang Sumedang Manembrama kadang Pak Boxo. Tone di bendi nyamping kang sida mukti temahan tane kirah dibebayang kari binarung kang prahatongko terus sangrangin katon wibowo katon dipeni nyamping kang sida mukti temantene kirang sida bayang kari kinang monggo katon pepundhan kadang-kadang panitia langsung monggo Eka harus keparung pikantuk wujudipun karmuton bekso Madarakan satoto Manjing ing sasono panggung harjan pambekso Kahaton neti bendi Nyamping kang sida mukti Teman tene kirat Dibebayang kari binarung kang pratangga urip mulya katon wibawa katone dipeni nyamping kang sida mukti monggo katur kadang-kadang maju laras satu atau jangkep kadang pabek sok lho darakan Katon wibowo
Mukti candi ayu, bila katur suwu, monggo kadang Pak Bekso, dungan candai pun, monggo Mbak Yantini. Kembang rawe so, Dawet ayu, kembang rawe kadang-kadang Pak Bekso.
Gungane pun wonten Dawet Ayu kembang rambut kadang Madya laras. Kis audisi terusan duta hati Mondo Drag Nasri. Monggo, Dawet Ayu kembang rawe kadang-kadang.
bangga nongo hati kuti kewi lara kembang melati kewi lara hati kembang Madyo Laras Kis Audiosan 8 juta HD Production.